Udah bisa dah, udah bisa. Ya. Ini lo. Yo, ayo. Tangane, tangane. Ayo. Tangane kalah. Lo main no. Lo itu sini. Rokok sak bungkus lo, Mas. Rokok sak bungkus 15.000 re. Barang, ora saya mendhet aku belanja, masak omah. Barang, ora saya mendhet aku belanja, masak omah. Ora saya cuma ngrokok tok, aku mau ngrokok. Wis sapine budal apa? Ora, Lah sok nggo rapi aku. ora rapi golek dhewe. Ini didol sak. Kaya Nur Salim lo usaha dhewe. Lah ya aku usaha. Ya Le. usaha le. Usaha ngedol sapimu. Ndang mau glendeng ning anu. Kumpulno duite nggo lamaran. Lamaran sapa sampe dilamar. Lamaran golek duit neng, nggo rabi ngono. Wis sapine entuk le darahe Pak. Sing nanggep dangdut. Ora joget Beda le. manak sik, ora kudu ngedol aku nek sapene rong manak pirang-pirang. Sape rong